Jeng Lindut arep review mobil iki lho cah. Deloken Rinio mobile tak jamin ciamik pol. Iki Innova 2014 G diesel matic. Deloken rene nyedak. Ciamik pol, mulus, servis, track record Toyota. Iki lho cah, mobil iki lho, mulus deloken. Mulus pol. Ora pernah nabrak, ora eneng cacate. Iki mulus pol. Wis to tak jamin ora kecewa. Saiki ayo ndelok interiore. Ayo tak dudoi interiore ciamik pol orisinil. Deloken jerone resik ya ta. Ayo maju neh. Iki joke maju neh. Iki joke iki cover. Orine enek ning jerone. Ciamik pol cah. Iki lho. Resik nyuwenengke ya ta. Wis to, dijamin ora kecewa. Ini, buri. Iki lho cah, deloken. Resik pol wis to, ora kecewa. Dijamin pasti marem kowe lek tuku iki. Deloken to. Resik ora ning regete blas ya to. Iki cah, iki ori ora tau nabrak, ora tau dicetne. Iki ngono orisinil. Ora eneng bekas cat sak strip ora eneng. Deloken. Rungokno suara kaset diesel Toyota. Ayo rene. Tak urup nih, rungokno ya. Ya ta. Suarane deloken kaset diesel Toyota ori kisian. Sip, KM rendah, servis track record Toyota. Posisi mesin panas ya cah, tak buka posisi mesin panas kuwi ora ngobos blas. Mesine deloken ora ngobos blas. Ciamik ora? Lho, iki lho. Posisi mesin panas iki. Tak jabut iki lho. Ora ngobos blas. Mesine ya terus sik deloken. Selawat iki nasamu. Musik mesine. Ora kecewa, dijamin marem kowe tuku iki. Pol, ciamik pol. Wes, saiki tak info cah. Regane, ya to. Regane ming 200 jutaan. Iki info A1. 200 jutaan.